Piye? Anu pripun? Iya, Bagong. Pripun? Paringaken napa mboten? Kusik. Iki ana perkara. Lho, urung kaya ana masalah. Rawing Bapak Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka telu, Bagong. Kan Durna? Iya. Kan Durna mbutuhake pusaka telu sebabe ngestina ke Taman Pegebluk bisane Waluya ditumbali pusaka telu sing tok kandhakake mau. Mangkene yen sane kula tak takon karo sampean. Ponokawan karo Ngestina abot sapa? Pun ngoten mawon. Ponokawan karo Ngestina abot sapa? Kula ndherekke sampean niku nganti sikil digo sirah, sirah digo sikil, ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampean kok ajeng belani wong Ngestina. Sampean lek kesia-sia niki wiwit umur 5 taun wis disingkirke saka negara Ngestina, disingkang-singkang karo Kurawa. Ha nek cara Kurawa, nek cara kula nanti kesusu-susu. Nek cara kula Kurawa ke Taman Pegebluk ambok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratayuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Rasida Yuda. Wah. Sesuk. Wah, Rasida ndelok aku. Bratayuda. Heeh, Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina ana apa-apa kok do nyermimih njaluk pambiyantu ning Pandhawa? Apa ora gagas jaman sia-sia karo sampean? Bagong, wong urip ki aja duwe rasa males winales. Ha niku ora panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyaning wong liya panjenengan maringaken mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Anu, lu dilopethak. Getih putih. Caedan. Iya, Bagong. Nggih. Tegese lu dilopethak pethak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot Ngastina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mang paringke Durna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdine para Pandhawa sing pancen ora iso gatekke karo kawulane, ora iso gatekke karo kawula cilik kaya kula niki. Kula nuwun pangapunten, Ger. Kula nyuwun pangapunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi bawa leksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ingkang sampun dipun leksanane dening anak Prabu Darma Kusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri, menika watakipun Nalindra. Menawi panjenengan boten saged nindakaken kados mekaten menika badhe tetel kanjenengan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing butuhke sapa? Apa sampeyan ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Oh, perkara Semar mati menika boten napa-napa. Pandhawa isih duwe nata Ndarawati iki menika Sinom Prabu Sri Bathara Kresna. Sinom Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro. Nek piyai loro siji ora ana gotang, Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Nger. Sawanipun rumiyinipun bukan Durna tinimbangipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampean kudu menggalihaken berkas Bapak Semar. Ampun ngrungokke suarane kongkang keng munya ing kekeleng. Kongkang niku kodhok gedhe, kekeleng menika leng. Kangkung-kangkung nengke mawon, tablek lendute modal. Ngoten mawon mboten sah sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine menghargai cintrakan ing para Pandhawa kanthi api-api Ngastina ke Taman Pegebluk ngrebut pusaka. Nek pusaka wis kerebut tumuli nuwun sewu badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Bus Bagong, hei ngapa kowe ngeceh karo Bagong Durna? Mboten ngeceh niku nyatane. Lho, nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek. Kula mboten ndakwa ning kula menika menggunakake ngelmu titen. Lho, gunakake ngelmu titen. Durna sengkune Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lahir tresna ning batin sengit.
pon peng pinten sampean ajeng renak patine para Pandhawa. Nek saiki aku pengen nyuwun ngambil pusaka telu mau, kinarya nambak rengane kula jeng Gestina. Ajeng alasan apa kemawon, kula isa maca ati sampean. Loh, nek ngene kowe ndakwa karo aku, kula ora kok perkara ndakwa. Ning perkara niki, perkara Sinuwun Prabu Darma Kusuma ajeng meneke pusaka dateng sinten? Kula panjenengan ngalah, paringke sampean kula kudu ngalah, ora sanggup anggo padu. Iki ku ngalah padu mergo wis wani karo Begawan Durna. Kowe ngalah. Kowe kere, gedibal 17, wong elek kalau mripat. Semar kae yo mung kere. Semar kae wong ora duwe. Loh, Semar mati yo wis ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe. Sing mati mung kawula. Nggo abrak apa Semar? Semar urip yo mung ngebot-boti uripe para Pandhawa. Bagong kok salin koloran iki arek gelut e. Gelut nang nganggo sandangan kasatrian iki ribet dadak benake kelat bau. Dadak netepke ira-iraan. Cecok iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nina mboten kula ajangi jembar ndak mung sangkep enake dhewe. Loh. Kowe ketok bakal wani karo Begawan Durna. Lho biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lah kok dadak takon lho kok arep wani karo Begawan Durna. Bagong niku ora awak wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudune Bagong ora gigrek. Hah? Aja ngomong Durna. Sampeyan niku dumeh titele pendhita kondang manyor-manyor ra ning Ngastina. Ngono, sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tau iso mbuka, kalah terus. Lah kok sampeyan ajeng nantang karo Bagong? Saiki ngene. Sampeyan butuhke pusaka telu, aku ya butuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampean, sampean boyong pusaka telu. Nek sampean kalah karo Bagong, kula sing boyong. Loh. Oh, lah kewanen bocah iki, kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa ta, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya mung cerputas, lekutis. Ora ndek kewanen apa-apa. Ning gandeng kowe nggo Kurawa Dursasana Kartamarma Surtayu Surni Sinden ana ngene kowe. Kau mesti ngeleleng. Kau mesti kaya yak-yak kaya. Neng selamus apa ki? Sasuwene urip Bagong iki dilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amok kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Gine wedi. Ngono gedhe. Keseron. Nganggo akik lendodok. Wah. Lali ra tak copot. Lho nek ngono kok wani karo bekan ora sing tak wedeni apamu? Ayo, metu coba. Lho, kowe iki kok wong tuwa kok ora mikir to. Carane, ta. Lagi ora aja tak njoba. Rugi. Goblok ora. Aku ora guneman karo kowe sing ngono. Nek panjenengan kemane metu coba. Ayo, metu njoba. Tanding karo Begawan Durna. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajange pasulayan. Ning Gandeng Bagong pun ditantang. Nendi? Papane wong neter kanthi dayan. Nang alon-alon negara Ngamarta tembake kowe apa aku sing tekane mati? Wah, pendhita tak ingel-ingel gane ati.
Lah wis tantang-tantangan kok malah begogok. Kalau ora diwangi ya mudhar tenan. Lah jare mau wani, mau ora ana Begawan Durna. Nek ora ana karepmu piye, Bagong? Putrane do mangkat mboten? Sopo? Dara Gargaca, Dara Antarja, Dara Antarsina. Wah, aku ra weruh. Ning pendak-pendak pasewakan mesti eneng Gatot Antarja Antarsina ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngambil Dara Antarsina ya. Nggih. Yo. Dara Antarsina matur Gargaca matur Antarja, kula suwun ngambil. Sakarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalu ana tulung. Kon ngundurke Kurawa. Sip. Makasih. Iya. Sampun dinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Darana kula Sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dara Werkudara kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur nuwun lho pun paring ngambil Kang Putra. Nek wonten ora ngoten ndak kula kalah karo Kurawa. Wah, yo sing ati-ati. Mergo jroning ati kula ora ikhlas nek pusaka telu ajeng di boyong kali Begawan Durna niku kula ora ikhlas lain batin. Yo, wis mongso borongo nggih. Nyun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong aja kaya bocah cilik ponokawan. Nun nggih. Nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkarane Durna niku mung arep gawe maksiat. Durna niku mung arep gawe kisruh negara Ngamarta. Kula sing ajeng nambaki. Iya Bagong mongso borongno nggih. Nyuwun pamit jenengan. Iya sing ati-ati. Sampun Ndara Kembar. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Iya Bagong. Nyuwun ngambil Kang Putra. Iya wis kono. Tak paringi ngambil nggih. Ngoten mawon nggih mungkin ndak selak kewengen malah ora prayoga kedadiane mergo niki gawat tenan. Iya. Neng nganti sinuwun Puntadewa kelangan tumbak karo welang payung Tunggul Naga pustaka James Limasada niku wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cintakaning para Pandhawa niku angel mijen mau ngranti suwe banyu sinaring nggih to. Iya leres mboten bener. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Kembar kula nyuwun pamit. Iya Bagong. Iya Bagong. Ndara Werkudara. Yo ora mangkat to. Oh mangkat sik ya jem. Nggih nges nang dawuh. Kuwi sapa kuwi sik lemu kuwi? Adhi kula. Ronda. Wah. Kok ora ngabari aku? Aku iki penggemar. Penggemar tekule atos. Sampun ngoten mawon kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng. Iya. Nyuwun pamit ndara. Yo sing ati-ati pareng. Yo. Mergo kula niku nek wis karo Kurawa ijane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo Kurawa. Mula kula niku ndek penjongko nek Kurawa ketemu Bagong ijen padha ijen upamane. Iya. Kartamarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu karo kula mesti tantang gelut to. Yakin kula jak gelut mesti. Iya, mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit iki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane Ndara-ndara kula para Pandhawa. Mongko kula tresna ning Ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekanten. Sampun. Iya. Sampun. Iya. Pun nggih? Iya, sing ati-ati. Ndara Kembar sing pamit. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati, Bagong. Ora usah kesusu-susu sare-sare. Wis ya, nggih ngatos-atos. Ora tak ajar tuman mae nggih. Iya. Ora tak waneni ndak Durna iki arep sewiyah-wiyah ya ta? Iya. Mergo pun nggih? Iya, sing ati-ati. Sampun Ndara? Iya, sing ati-ati. Ndara Kembar? Iya, sing ati-ati. Kula tak medhan jawi mbuh rawang sulat. Lho kok nesu? Pamit kok bola-bali. Ngene iki ngopo? Sangu. Orang gawa duit. Wah, ora duwe. Waduh. Durung ngompong wis muni ora duwe. Lha pun ngoten mawon kula nyuwun pamit tambeng mestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik ponokawan. Nun nggih. Pun mboten nang nggih gamelan. Iya.
ming batur sak kula ditabuhi. Ngeselke sing do nabuh. Iya. Iki Pati Andoko ngono to iki? Inggih. Kale sowan kok adoh banget. Mboten wonten papanipun nggih Lurah Bapak. Kuwi nggo di 300. Beto. Nak sili. Ingkang wingi dereng nyaur. Iki aku didhawuhi Sunan Prabu Puntadewa kok nyilih kowe. Engko sing nyaur Sunan Prabu Puntadewa. Estu. Tenan. Nggih, monggo. Engko sing nyaur Prabu Puntadewa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara. Apa? Sabubaring pasewakan Andakawana wene ana 300 ya. Mengko ndak aku ora kepenak uripku. Mung perkara Bagong. Wah, pono kawan kendir. Wah, iso gawe wirang ratu Amarta. Jejekane. Aja Dimas pancen wateke Bagong kuwi kaya ngono. Yo. Yayi, ono apa? Aja nganti Bagong kasempyok ing ngaradan. Tegese Bagong nganti cilik loro gedhe babak kulite dawono marang anak-anakmu sak biantu kelawan Bagong. Yo. Si piye ngene bakal paring wangsulan karo Durna bapakku. Mengko aku ingin bakal matur kelawan bapa Premban Durna. Babakan nggone mboyong pusaka, aku bakal nyuwun pepanggil sarta ruba. Wah, ya ngestake dawuh. Babar pisan Dimas, budhalno kang padha sebengsun kundur ngedaton, kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara.